Aisyah, bagaimana mungkin Anda tanya sesuatu yang Jibril saja tidak tahu. Jadi Aisyah itu tanya, jenengan ketemu Allah piyambakan terus bahas sopo? Singkat cerita Nabi itu gak kerso jawab. Faqalat as'aluka bi Abi Bakrin illa ma a'lamtani. Tak kandakno mertuamu nek ora mbok terangno. Jadi sekonane kono ngadepi bojo repot. Kanjeng Nabi lho diteror as'aluka bi Abi Bakrin illa ma a'lamtani. Cara Jawa tak kandakno mertuamu ora gak mbok terangno. Abu Bakar mertuane Kanjeng Nabi. Cara bahasane tren jenengan kalau ngadepi wong dosa itu disiksa. Ada yang jenengan kayak antemi watu, ana sing jenengan tenggelamkan apa-apa. Jadi pola ya, cara sakniki pola. Pola umum kalau ada orang dosa itu trennya polanya jenengan itu jenengan sikso, ada yang jenengan tenggelamkan, ada yang jenengan antemi watu, macam-macam. Terus lalu fama anta fa'ilun bi ummati, kula kepen tangklet lalu dengan umat saya jenengan seputi mosok padha wae niku cara niki dialeke Kanjeng Nabi kalian Allah Subhanahu faqala kata Allah pokoke kowe ora kembar cara Jawa, kamu itu spesial, kamu itu spesial. Saya tidak akan memperlakukan umatmu kayak umat nabi-nabi dulu. Terus kalau suwun kersane ziyadatul mahabbah teng Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Kan apa? Allah kan tentu zat terbaik. Ciri khas yang terbaik adalah kalau ada tamu itu dijamu. Dan jengmen pertama umat kula sowan jenengan, jenengan kei nopo? Jenengan kei jamu apa? Karena beliau yakin gak kena adab. Dadi takokane niku jenengan gawane oleh-oleh nopo? Kados niki lho berkat-berkat nih lho. Jenenge tamu ya dikai berkat. Setiap yang datang dikasih tuhfah. Lalu tuhfah umatku apa? Terus spesialnya adalah tak urusi dewe. Jadi nanti umat Kanjeng Nabi ketika nyuwun sewu mungkar nakir malaikat malik macem-macem niku pun jejer kalian Allah ana lahum. Iku urusanku, urusanku bebas pokoknya niku.